Tinundung dilakukan jabaut mios Syekh Abdul Qadir sehingga malih ping tiga tinundungnya maksa lemepet malih sasampuning kaping telu Syekh Abdul Wafa bulat maring Syekh Abdul Qadir sigra tumurun tur sarwi alarangkul jaga kinandan Syekh Abdul Qadir munggu antaroning netra bakalan dikatajul arifin sobat isun sira pada ngaduga atata krama iki waliyullah luhung sesage wong ali Baghdad ora akon isun uni ya Rabbana lawan isun metukena maring Syekh Abdul Qadir Jailani ani ana pamari isun telepon sira pada Allah iku yen waliullah kang agung lan ora isun kana ngina maring Syekh Muhyiddin Syekh Abdul Wafa sapeta demi kemuliaan ikang pinuci satu lesun andulu teja mumuhing sirah ing Syekh Abdul Qadir warnane semono suruting teja kang kanan barakta maring arahing maghrib ya Rabbana ya Rabbana suruting teja kang kiwe maring arahing masrik Syekh Abdul Wafa amun Syekh Abdul Qadir iya iki bahe inalika bakon isun ingkang adwe kagungan tinut dening wong Baghdad Rabbani walari bisomadani Syahid Syekh Muhyiddin Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini barakallahul Al-Fatihah.